Mending lapo. Ayo. Ayo. Ja sih. Cek putar. Lebih. Yo sih. Aku cuma ngangkat top oleng sih, Bang. Ndak meneh wo. Duduk. Ayo, ay. Ayo kuat, Bos. Ya kayak iki roh telo sregep. Woi iki repot ae goreng jeng. Ono ae. Woi ono ae. Enteng tau tau rejeki ta wong tukang nginceng ae. Yo ono ae sing dewe. Yo pira lek mlebu anu YouTube. Wis goreng jeng tok wis. Panas-panasan di ngono ta. Thank you.
Aku tau